Saman kelembu, bojo saman mati tiga mati. Saking apa ini salahmu karek buongko. Aku tandelek tonggo. Dano nelongsone pak, saman alam kubur roh bojo saman diringi tanggane. Badu kebluk, tak eman-eman gak koman. Ayo, ngapa lo badu e bapak e kakek sujude. Ngelempeto wetenge mbokne kakek posone. Durung lia-liane wiritane. Tapi ini anak yang melebu rokok, pak nembok ini gak bisa melebu suargo. Gusti Allah sing ngendika, sapa bae gak percaya. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah tasih jenengan entosi dereng buyar wangsul sedaya ngentosi ngaji niku tambah suwene tambah gedene ganjarane. Kok kalau teko jam sisi tambah ganjarane numpuk gak karuan. Lan ngaji niku gede-gedene ganjaran niku ngaji kados ngeten niki. Niki kesempatan ngajine wong tuwa-tuwa. Kapan maneh wong tuwa-tuwa ngaji nek mboten kesempatan ngeten niki. Badhe ngaji ten taman kanak-kanak bisa ibu guru sampean. Pun kula tak dadi guru sampean sementara sampean murid kula. Kula ulangi kaya apa sampean njenjeng iso slamet iso mlebu swarga sedaya gak usah mlebu neraka sampean rungokno. Bahkan kula ulangi kaya napa sakti sama niso kaya raya benjing naik suargo. Mungkin jenengan bolak-balik mirikan radio, ten TV, bolak-balik kerungu suara kulo bengak-bengok menesuk sore. Tapi ibu-ibu kata sing durung tau petuwangi. Gini ki wangi, sing bengak-bengok menesuk sore, ten radio, ten TV niku, sing tujuan kulo mek siji nebu, nopo Pak Kobur. Kulo pengen ngulangi saman sedoyo, ngandani saman sedoyo, ajak-ajak saman sedoyo supaya benjing nuis dino kiamat geruduk-geruduk melebu swarga sedoyo gara-gara cangkem kula sing cerita pun iku tok tujuan dia mboten wonten kula gamel-gamel partai-partai gale bulet pun tak ngurusi ngulangi ngaji mawon Pak Bupati, Pak Camat sing noto negoro, noto dalan, noto apa kula tak noto akhirati. Pak Bupati, Pak Camat nonton dunyone, lah kula tak noto akhirate. Kaya napa wong Lamongan nonton dunyone selamat, no akhirate mlebu swarga. Niku tugas kula kali Pak Bupati. Niki acara kemantenan Gusti Allah ngendika ten Al-Qur'an. Hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal ara'iki takiun. Niku sing cara jawane ngeten, Bu. Cara tafsirane mun ngeten. Sampeyan kabeh, Pak, Bu, benjing iso mlebu swarga selama-lamanya. Mlebu neraka pirang-pirang juta tahun. Niku rata-rata sebabe gara-gara jejuduan. Sama nuk dunia iso gemah ripah loh jinawe seger kuarasan awake ake duwi e nuk dunia iso korat karit gak karuan tingkah polae niku rata-rata gara-gara jejuduan. Begitulah garis besar e katean buyo pak yo hati-hati nek ndolek no jodoh anak e sing durung rapi hati-hati lo nek ndolek bojo ojo pokok ganteng e pokok ake duwi e api e umay api e sepeda e montori ojo pokok ayune lho tapi delok tata kromone nek tata kromone wis elek senengane main judi mendem toa pung-pung durung kebacut ojo diterus no benyeng neroko panggona nih. Elek-elek titik nek tata kramane apik, mboten napa-napa. Sapa ngerti malah dadi ayune benjing.
Jadi tata krama di nomor satu kan. Pak Gopur tata krama iku critane kaya apa? Takon tangga kiwa tengen sampean sedaya. Nek tangga kiwa tengene wong iku jare bocah iku tata kramane apik, biasae kamungguhe Gusti Allah ya apik. Nek tangga kiwa tengene do ngomong bocah iku tata kramane Allah, mungguhe Gusti Allah nggih Allah. Jarak dawe maro ahul muslimun hasanan fawa indallah hasanun. Nek pendapatnya orang sak desa kono ngarani bocah iku tata kramane apik mungguhe Gusti Allah ya apik. Niki nggih dereng-eling lho. Soale napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane ditakoni sahabate, Kanjeng Nabi ono apa? Sama medun ring alam dunia tujuan sing nomor siji ku nopo Kanjeng Nabi. Jawabe Kanjeng Nabi, innama bu itu li utammi mamakarimal akhlaki. Cara jawane aku medun ring alam dunia tugas sing paling penting mek siji. Nopo Kanjeng Nabi? Dandani tata kramane menungso. Lah tugas kula ngandani sampean sing tata kramane Allah cek dadi apik liwat kula critani liwat radio liwat televisi. Nek tata krama ku iso dirubah. Sisi kali rupane jasmani lho, gak iso berubah lho. Nek rupane jasmani wis ndek pesek elek ireng pesan sampai tuwek ya tetep ireng. Gak iso kuning nek gak dicet. Tapi nek tata krama iso, Bu. Elek kaya apa asale tata krama nek gelem ngaji terus dipraktekno dilakoni malah iso dadi sae. Contone Sunan Kalijaga. Ayo Sunan Kalijaga asale sapa? Untuk contoh nek Pulo Jawa. Berandal loko Jawa penggane ngerampok maling senengane mendem tuak gak mari-mari main judi sampai diusir kali bapake sebagai bupati. Lho bareng gelem meguru ten Sunan Bonang. Gelem belajar nek Sunan Bonang berubahmu dadi menungso sing paling apik kelakuane. Di antara wani songo sing paling sukses iku Sunan Kalijaga. Niku nggih. Oh cilik-cilik aja rame nek ngono ndak berbegi. Nggih, ndak ganggu ngajine. Eh aja rame. Eh ndak ngajine kacau kira-kira cah cilik-cilik rame. Oh ngoten Bu, tepak Bu. Oh. Niku nggih. Contohnya Sunan Kalijaga. Sandonya Pak Ngofur, contohnya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar iku buyu, Masya Allah menungso paling jahat, paling beling, paling nakal sampai ngerancang apa mateni Kanjeng Nabi. Dadaan krungu Kanjeng Nabi ngulang ngaji pas nek omahe bebek ini berubah total dadi menungso paling apik sak donya sawise Sayyidina Abu Bakar. Niku sapa asale? Sampai anak dhewe dipateni saat durunge mlebu Islam. Iki dalil nyata nek tata krama Allah nek gelem ngrungokno ngaji kaya ngeten iki malah dadi sae. Nek gak sempat metek radio Persada 97,2. Nek injing niku asli. Nek mari asa rekaman, tengah wingi sakmene rekaman. Tapi nggih sepurane sing akeh lho. Kula ten radio mboten ngulang sampean. Mulai santri-santri kulo kadang ngomongnya gak boso sama ngapi cangkem kulo kadang lah miso-miso miso kucing bareng lebih sudah ya lah salah kadang direkam kali ngatain ini di lebu no TV lebu no radio oh bejo banget ya sama di setuoto tengah wengi saya gelem ngaji ngaji ngen sak jam jari Kanjeng Nabi ganjarane podo karo wiritan setahun kurang nopo Gusti Allah janji disaksikan para malaikat. Nek enten kumpul-kumpul ngeten terus gelem ngaji terus dirungokno. Lho niku janjine Gusti Allah disekseno para malaikat, seksenono ya malaikatku sapa sing kumpul ana ing kono panggonan tak sepuro kabeh dosane. Gusti Allah sing ngendika lho niku. Ayo sapa sing kumpul ana ing kono panggonan tak sepuro kabeh dosane. Malaikat sing ayel ngacung Gusti Allah ana apa aja kesusu disepura sedaya. Lah kok ngono? Kathah sing teko rene mboten niat ngaji, niate ndelok berkat. Kareng ngenteni mangane. Gak koman pisan. Malaikat aja kakek cangkem kon. Rungono tak kandhani. Humul qaumu la yasqa jalisuhum. Hum
mereka yang ada di situ adalah golongane wong sing apik-apik. Malaikat rungono tak kandhani, tak sepuro siji, tak sepuro sedaya. Mau apa? Sing teko niat ngaji di sepuro, sing teko niat delek berkat di sepuro. Lho kek napa? Lak penak ta? Soale napa to, Bu? Nek dosa samene di sepuro Gusti Allah, benjing no akhirat gak usah mlebu neraka. Langsung mlebu swarga. Lah kok ngono Pak Gawet? Lah napa dilebokno neraka? Wong dosane wis di sepuro sedaya. Wong Gusti Allah nggih neraka sejati ning perkara mboten kangge nyiksa menungsa mboten, Bu. Gak mantuk akal kula, gak mungkin Gusti Allah ngerancang nyiksa menungsa. Lah Gusti Allah nggih neraka kangge napa, Pak? Kangge sarana nglebokno wong-wong kali pang ten swarga. Lah kok ngono Pak Gubur? Kok swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa. Lah rata-rata kali pang nek mati jibrat dosa. Sebab itu Gusti Allah gawe alat untuk cuci dosa. Supaya benjing cek gak usah mlebu neraka. Napa Pak Gubur? Nek enten kumpul-kumpul ngene sampean moro terus diadakno pengajian agama dirungokno. Janjine Gusti Allah sapa sing gelem ngrungokno, gelem teko sak pirake dosane disepuro sedaya. Pun niki lho gunane tengak-tenguk ngeten iki. Katik menghormati sing dadi kemanten ngoten niku. Tapi napa niku wau saderenge kula critani kula elingno dhisik lho Pak. Bu, eling ya Bu ya. Eling ya Pak ya aja lali lho. Nek donya iki mboten omah sampean. Sama nek donya iki ujian. Lulus swarga, gak lulus neraka nomor telu ora ono. Nggih, kaya napa? Apa sing sampean duweni kabeh nek donya iki titipan. Ate sementara pisan. Mosok panggur kok titipan le dikandani wong tua gak percaya. Buktene Pak Gubur, buktine ayo. Omahe sing magrung-magrung kaya omahe londo. Rino wingi dijogo, dirawangi mergawe lali bengi lali rino. Awan kepanasan bengi kudana ndolek dhuwit gendhayo omahe, dandane omahe, dandane omahe. Bareng omahe wis mari, apike setengah mati, durung tuwa ngenggoni, dadakan ditinggal mati ayo. Omahe ten pundi gak digowo. Sapa mati kok cagake omah kaono. Nelongso sing mati kan jasmani, rohani pindah no alam kubur. Semerah bak rohani samene omah sampean dinggone ponakane. Bathuk gebluk gak dolene gawe dadi pek ponakanku didol pisan. Ayo tegal sawah sampean kebune sapine. Jarane, pitike, weduse, kucinge. Sing rina wengi dipakani, direwangi lali bengi lali awan, ndolek rambanan. Ki makane weduse. Bolak-balik pisoe tanggane gara-gara nyolong rambanane. Ayo weduse bareng wis lemu-lemu, durung tuwa nunggoni dadakan ditinggal mati. Ten pundi weduse? Gak digowo, sapa mati nggo wedhus gak ono, kucing ben gak nggowo. Ayo Pak, dhuwit sing sampean eman-eman dirawi mergawe lali bengi lali awan, bareng mergawe jaya oleh dhuwit kumpulno, kumpulno, kumpulno saking emane dipangan be mani-mani. Oleh dhuwit kumpulno, kumpulno, kumpulno saking emane loro mani-mani digawe tombo. Buareng wis ngumpul pirang-pirang duwike kuwatir ilang titip nono bank. Toko bank oleh surat gayane kaya yo sakane tanggane disudono. Delok surat toko bank. Delok sapa apa dadakan wangsul ten omahe nyabrang dalan lali gak gelem nyempang keterak trek mati. Ten pundi, Pak? Duwike gak digowo. Iki nudone nek donya wek mboten wek sampean. Bojo sampean iki lho, Pak. Sing sampean bengi sampean iringi dilas-los gegere kali diupak-upak bokonge saking cintae metu saiki dicurigai tekan didik padahal gak tekan dindi lho
Ayo Pak, bareng sama tinggal mati. Dipek tanggane ya Bu ya. Saman gelembu, bojo saman mati digowo mati. Saking apa ini salahmu karek bongko. Aku tak ndelok tangga. Danau nelongsone Pak, saman alam kubur roh bojo saman diringi tanggane. Padha kebluk, padha kebluk. Tak eman-eman gak koman. Soale donya mboten omah sampean lho Pak. Bu, saman nok donya iki kulaan lho. Kulaan apa? Siji kulaan ganjaran, loro kulaan dosa. Sinten sing nek donya ngumpulo dosa, dosa sakake-ake benjen neraka panggonane. Luwih akeh dosane, luwih jero nerakane. Dosane saithik, sen nerakane cethek-cethekan niku jarine nek Al-Qur'ane. Tapi nek sampean ganjarane luwih akeh timbang dosane, benjen swarga panggonane. Luwih akeh ganjaran sing sampean gawa, luwih apik swarga sampean temriko, luwih kaya raya sampean tem swarga. Dadi omah kita iki Bu yo sampean kula elingno, ngene ku nek benjing dimanggakno mlebu swarga. Jarno Al-Qur'an udkhuluha bisalamin aminin. Wis monggo nang dileboni swarga iku omah sampean. Kanggo keselamatan selama-lamanya bermilyat-milyat tahun. Tapi sama tetep tak eling no Bu, Pak ojo pokoknya melebu swarga lho. Melebu swarga itu ora podo. Jari Kanjeng Nabi, modele swarga itu jumlahe luwih akeh timbang jumlahe wedi segoro. Sama tau ngitung wedi segoro ngerasa no. Mudi sak kolbak wae gak iso mari ngitungno. Ana sing luwih akeh napa? Model ndek dhuure apik ora apike swarga calon ana mas sampean sedoyo. Sampane wong benjing mlebu swarga mek nggawa ganjaran saithik. Aja nyalahno Gusti Allah lho. Nek swargane ya elek. Iya ya, biar nak kali pangau melek, melebus swarga elek mana, apes sih ya, wah. Pak, bojo sampean ya elek. Wedo dari sing gembrot-gembrot ya. Biar nak kali pang bojo kempong perot, melebus swarga bojo wedo dari gembrot, apes sih ya, wah. Bu, tumpaan sampean ya elek, napa ngontel. Iya, biar nak kali pang ngontel bolak balik tiba, melebus swarga ngontel mana, apes sih awak. Nah, sama kalau kandani Pak, ini sama biasanya melebus swarga ngontel bermilyat-milyat tahun tetap ngontel. Mergo swarga ku gawan teko dunyo. Seci bu, kali sama melebus swarga nggawa ganjaran sak pirang-pirang. Masya Allah swarga sama uapi setengah mati. Pak, bojo sampean cantik sekali bagaikan bidadari. Tumpakane mentul-mentul saking apike kaya mercy. Danane senenge Pak yo nang sambunge nang swarga kumpul sak keluarga sedoyo, sak anak bojone, sak bapak mbokne nang sugih gak karuan temriko. Wah, senengane nglencer numpak mercy setir sendiri dengan istri yang cantik sekali. Wih, senenge setengah mati. Mumet-mumet, dapet tuk tanggane ngontel. Bonceng na bojone sing gembrot pisan. Keringetnya meruntul, montor dibetok dindek na kocok dibuka. Tidak ada ngontel, kan juga kencang. Apa sih awak? Bu, sama kalo ilinu jari na Al-Qur'an. Mboten itu na nelongso. Bincang na akhirat. Ngungkulin nelongso ni, uang mlebu swarga. Tapi swargane elek, bojone elek, tumpakane elek, nelongso. Sampe iki sambang-sambang kancane dikethok-tok-tokan. Endi bojomu kok iku sing gembrote jurungane beleng. Endi Kang kendara iku ngontel Kang grumpyang sedono. Sampe wong mlebu swargane kapan nek swarga kiri niku ngomong ngeten Al-Qur'ane. Ya laitani Gusti, kula sampean uripno sedhithuk mawon. La alian akmila soliha kula tak sedekah wedhus kula sedekah pitik kula tak nglakoni kaapian temriwa kala kaset wis mati kok njaluk urip maneh gak iso.
Pak Gubur, carane cek iso sugih nok swarga lan sugih nok donya iku carane kaya apa? Wong rungokno tak tatar nih. Nek sampe pengen sugih nok swarga, masyaallah Bu, nek sama sugih nok swarga triliunan tahun. Sugih nok donya pirang dino mati gak digowo. Nek sama sugih nok swarga iso dadi jenderal, dadi menteri, dadi bupati. Masya Allah, ten swarga ngriku nang kaya raya. Sampe nek sugih nang swarga jare Kanjeng Nabi iso nulungi tangga kiwa tengen sampean sing kecegur neraka. Saiki kula mending nyafaati. Mboten Kanjeng Nabi tok lho sing iso nyafaati nulungi. Wong sing kaya raya nang swarga wingi iso nulungi tangga kiwa tengene sing kecegur neraka. Apa maneh karek keluarga sampean enten si ilang gak nemokno. Sampean padus-padusi kok gak ono. Sampean lapor Gusti Allah. Gusti Allah, ponakan kula kok ilang. Nek suwarga kok gak ono. Kula padus-padusi pirang puluh tahun gak nemokno. Ten pundi Gusti ponakan kula nika? Eh ponakanmu sing mblingi ta? Sing senengane kok mitowake kok. Nggih, cocok niku. Kecegur neraka ana pojokan kono. Ndase kecepit watu gembore gak mentalan. Tulung ana. Sampeyan iso nuli keluarga sampean benjingno akno swarga nalikane sampean kaya raya nok swarga. Nah nek sampean nok swarga kiri ngrasakno nulungi mlebune katut bokonge kanca. Pangapun cek iso sugih nok swarga carane kaya apa? Carane gampang banyak cara. Tapi nek gak dikandani ya gak ngerti. Ya urusi kemantenan, tujuannya dadi kemanten lak gawe anak tahu. Nah, lapo mana rabi kak tujuannya gawe anak. Sing bapak yang gampang gua gawe bayi, mari gawe langsung rokokan. Sing mbok nih cemur kabeh gak karuan. Ya meteng ya, apa salahnya katik gelem. Nah, kayak nopo, aman kalau kandani. Ngeten yo, Bu, hati-hati kalian gawe anak. Wani gawe anak, wani duwe anak kudu siap ndadekno anak kelakuane apik. Nek gak wani palang gak manak. Niki lho sampean kepengin sugih nang swarga. Manfaatno anak sampean khususnya mulai umur setahun sampai 13 tahun. Wah nek sampe iso manfaatno jadi presiden sama nak swarga mriko. Nah niki lho. Soale ngeten Bu yo, Kanjeng Nabi ngendika niku anak lahir ing alam donya niki yuladu alal fitrah, sek kosong. Durung calon swarga, durung calon neraka. Durung pinter, durung bodho. Durung dadi wong apik, durung dadi bajingan tengik. Niku jare Kanjeng Nabi yuladu alal fitrah. Pangapun lan sing dadekno anak pinter, anak bodho, anak mlebu swarga, anak mlebu neraka. Anak dadi wong apik, anak dadi bajingan tengek sing nentokno iku sapa, Pak Gohur? Kanjeng Nabi ngendika, fa abawa huyuhawidani au yunassironi. Anak dadi wong apik, anak dadi bajingan tengek. Anak mlebu swarga, anak mlebu neraka. Anak pinter, anak bodho agumu. Iku sing nentokno pakne mbokne. Kanjeng Nabi niki sing nentokno sapa pakne mbokne. Katane kula balene meneh wani duwe anak kudu siap dadekno anak kelakuane apik. Gak wani palang gak manak disumpel mon gak dodol dadi. Cancang manuke gak nggo gawe. Enak temenan. Soale napa to Pak Buyo? Ayo ngapalo bathuke bapake kakek sujude. Ngelempeto wetenge mbokne kakek posone. Durung liyane wiritane. Tapi nek anake mlebu neraka, pak nembokne gak iso mlebu swarga. Gusti Allah sing ngendika, sapa bae gak percaya. Nah. Mosok panggur ala wacana Qur'ane lek iya. Nalikane anak sama senakane setengah mati senengane main judi. Men-men tok rinoi balapan gak karuan sakane wong ditabraki. Besok no pengadilan negeri akhirat di sidang putusane neraka panggonanmu dawa dawa bengok kok anak sampean
Malaikat, aku mau mlebu neraka. Lah kok mau? Aku gelem mlebu neraka nek gandeng renteng karo bapakku lan ibuku. Wacana Pak Gafur Qur'ane wacane ngeten, Qur'ane ngeten nggih. Nalika anak sami diputusin neraka panggonane bengok ngeten. Rabbana arinal ladzaini adallana minal jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina waliyakuna minal asfalin. Nduh, cara jone ngeten Bu. Anak sampean bengok Rabbana Gusti Allah pangeran kula. Arina tekakno rene Gusti ala zaini wong loro. Adolana sing gara-gara kula biyen tentunya dadi bocah nakal, bocah beling, bocah bodoh. Wong loro iku sapa? Sinten male pake kali mboke. Mrawi cilik gak tau di sekolah no agama, gak tau di pondok no, gak tau diurangi ngaji kon ngerakal saben dina. Kok ge apa Pak mumbukmu tekakno rene? Naj'aluhuma tahta aqdamina. Badhe kula kei bancik sikil loro kula Gusti. Waliyakuna minal asfalin. Gusti Allah kula gelem mlebu neraka nek sikil tengen banjik pake sikil kiwa banjik boke. Lak Quran kenek Pak samane. Ah ngene ka mengkurep lawangan roh kene. Le aku ahli ibadah, gak peduli jare mulai kate. Karo bojomu ka, le bojo ahli tarekat, gak peduli. Ono apa malaikat ono apa? Anakmu sing nakale setengah mati. Sing gak kenek pok kandhani, gak gelem mlebu neraka. Nek sikil tengene banjik gegermu, sikil kene banjik gegere bojomu. Waduh kepluk no, wak kon kok tegane kok mentalane. Biyen nok donya tegal sapa entekno kok dol sedoyo. Kebu sapi kok ludesno. Kok tegane kon mlebu neraka njur rumah gegere Pak mumbukmu. Ngerti otak pecetet kan jaman cilikmu kaset. Bu Qur'an niki lho. Kadean wani ndi anak kudu wani dadekno anak kelakuane apik. Gak ini pala gak manak. Nah, sampai kalau wani ngomong kenapa ini gak di duit pondok no no Sunan Derajat gak di duit tak corek gak usah bayar-bayaran mau ngombe gratis mangan gratis gedungnya gratis ini teman-teman kiri asal ada tandanya Pak Lurah itu walau ngatusan mangan gak mangan apa jari kulon loh, ada orang bodoh salah diri gak dikirim no rono soalnya apa tobu terusi ayat mau ngeten. Nalikane anak sampe pinter ngaji, pinter agama, kelakuane apike setengah mati, tata kramane apike setengah mati, disidang nang pengadilan negeri akhirate, swarga panggonanmu. Duh, duh. Anak sampean bengok. Bengok, malaikat menapa napa. Rungokno tak kandhani. Aku muh mlebu swarga. Le, sakjane wong pengen mlebu swarga, kon gak gelem gak getun ta kon? Joka kencang ke malaikat, pokoknya aku moh melebus wargo. Aku gelem melebus wargo nek gandeng renteng karo bapakku lan ibuku. Ini aku terus ayat itu, hati ini ngerti. Lio jadi padak-padak no, bapakmu karo mbokmu, bapakmu senang sebuah germo gak kena dihiling no. Mbokmu senang ini ngerasani tonggo, karo-karo neroko panggona nih, gak iso melebus wargo, aku angkeh dosa nih. Malaikat, joka kencang ke malaikat, tampuk pisan kapok orang. Pokoknya aku moh melebus suargo ini gak gandeng renteng karena bapakku lan ibuku gak toleransi mulai toleransi kaya apa? Ini tak gandeng toleransi itu aku biyen kawit cilik itu di belajar no agomo di sekolah no agomo di pondok no sing jempalian dolek sangu kanggo aku bapakku sing jungkir manik dolek sandampan ibuku lah kok sing melarat bapakku sing sengsara ibuku karo-karo ini nak neraka aku sing pinter agama gara-gara pak mboke nak swarga iku arane gak toleransi ngerti malaikat kok plongak-plongok sik tak sowan Gusti Allah sowan iso Gusti Allah kon kok malaikate sowan Gusti Allah ku laporan Gusti Allah ana apa kok katoke grogi bari ditempil ngarane kok Gusti ana apa napa lari niku mboten gelem mlebu swarga aku gak gelem perkara apa mboten purun, mboten gandeng renteng kare bapake lan ibuke kok.
Nah bapak mbok ini nong di tenroko nakali gak kaya menungso karo-karo ini podo. Terusnya buatan toleransi Gusti. Toleransi kaya apa? Piyambake pinter agomo kok di pondok no sekolah no agomo. Sing jembalian dolek sangune ku bapak e. Sing jungkiran dolek sandang pangan ku ibu e. Bapak e sing melarat, mbok e sing sengsara nong neroko. Piyambake sing pinter agomo nong suargo. Ini ku terusnya buatan toleransi Gusti. Leres tangan itu. Oh, ya bener bocah iku, kan iku salah. Mulai kat kok pelongak-pelongak. Kono dipisoy, kene dipisoy, awak besar mulai kan. Terus pundi Gusti. Wis ngene, tugasmu. Dolak ipakne mbokne nok neraka, tokno karo-karone. Wong gandeng renteng karo bapak e lan ibuke mlebu swarga. Lho niki Quran Pak Nikmat terus ini, Pak. Kenapa, Bu? Bapak e bodho, ibuke bodho, wis kedaluwarsa lair jaman londo. Tapi pinter no anak ibu yo, pinter anak ibu yo, pinter anak sampean iso nyelamet no sampean donya akhirat. Tapi dititeni nggih sekolah ini aja pokoke sekolah mawon, nek iso pinter agama, iso nata akhirat lan pinter donyane ilmu umume. Lho kayak napa ta? Wis penak ya. Soale ngeten Pak yo ku sampean kula kandhani. Undang-undang agama. Anak iku nek mulai iso ngomong setahun rong tahun sampai umur 13 tahun sampai balik niku nek nglakoni kesalahan nglakoni dosa bebas perkara gak kecatet apa-apa iku undang-undang agama gak kena dinyang. Tapi nek anak sampean mulai umur setahun rong tahun mulai iso ngaji sampai umur 13 tahun sampai balik niku nek nglakoni kaapian nglakoni ganjaran 100% ganjarane sing nampa Pak Nembok ne undang-undang agama ngono dijani iki takono Pak Yai lek yo dadi manfaat anak sampean nalikane umur 2 tahun sampai 13 tahun biasane niku sekolah ten TPQ kali sekolah madrasah rolas tahun wis metu. Manfaatno temenan. Saman iso manfaatno, Bu, Masya Allah. Saman bakal kaya raya nang swarga. Ojo maneh anak saman karek pinter ngaji. Apa surat Yasin. Pinter dungane ibadah, apa juz amma. Ki anak sampean iso maca Fatihah mawon. Sakjane Pak Nembokne mlebu neraka ora sida. Malah mlebu swarga Kanjeng Nabi sing cerita sapa wae gak percaya mosok aku kubur lah rungokno kalau terjemahno Kanjeng Nabi ndongeng Bu nek Kanjeng Nabi ndongeng pasti ada udang di balik batu ndongeng kaya napa ngeten ono wong kalipang nah kali setengah mati nek ndongeng kalau kembangi kalau tambahi kalau kurangi saya becek sampean dikatakan dan dicek ngerti. Nah asli dawuh Kanjeng Nabi wis 1600 tahun yang lalu kula sampean pisohi Pak Gubernur ngomong apa munyer kowe kekean sinten Wakman Kalipang Wakman Kalipang nuwa kali setengah ngono ngono wonge kene nuwa kali setengah mati wis kok ono nakane kaya ngono yo wis gak kena dititik saking beli saking nakale. Wakman Kalipang niku Pak, lha kok siji ning dina nyabrang kali gak iso nglangi, kelembab-hab mati. Padahal ki umur 35-an Wakman wis mati. Wong wis mati Pak diapakno maneh? Ya dipen ya gaman didusi, disolati. Diungkusi, dipendem, diuruki kae mae santi tengeri. Nalikane Wakman Kalipang dipendem, diuruki keimaisan ditengeri Gusti Allah Ta'ala saking muring-muringnya sampai turun tangan pribadi malaikat-malaikat juru siksa dikumpulkan sedaya malaikat yang gak tahu guyu, gak tahu mengsem kaya buta-buta galak siungnya sak depo-depo dikelumpukan, wonten dawuh Gusti malaikat wajaran menungso kelakuannya kaya setan nanti lebok nonroko kono aku gak keduga karo iku. Lah mulai juru siksa ganti kongkon kudu ngepuki dadak di kongkon langsung siap gerak nggo pentung gede-gede
ngelinggis dodo pada kinjojoi. Waman kali pang dikepung malaikat-malaikat juru siksa aduk-aduk-aduk belai-belai bisa niki bancaan malaikat. Bek njuk tulung sapa iki gak ana polisi gak ana Pak Camat. Waman kali pang wis gak berkutik. Malaikat juru siksa tinggal tunggu perintah pri teko ngersane Gusti Allah dadaan Bu diceritakno ten dawuhe Kanjeng Nabi. Wakmane kali pang duwe anak cilik ke umur 6 tahun. Anake esuk-esuk bareng-bareng karo kancane dipimpin bu gurune maca Fatihah ten madrasah no hadisi fil maktabi. Anake bareng-bareng karo kancane maca Fatihah no madrasah dipimpin bu gurune. Bapake no alam kubure tinggal tunggu perintah. Bagaimana? Cerita noten dawuhe Kanjeng Nabi Bu, nalikane anake maca Fatihah bareng-bareng karo kancane dipimpin bu gurune ana ing madrasah, Gusti Allah kepireng, langsung Gusti Allah turun tangan kembali. Malaikat-malaikat juru siksa dikandani. Malaikat juru siksa rungokno tak kandani, enten apa Gusti? Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Ojo disiksa dhisik wong nakaliku. Lah ya Gusti Allah sampeyan iku dos pundi ngongkon-ngongkon dhewe kok teko-teko ngelarang-ngelarang dhewe. Enten apa Gusti, enten apa Gusti? Kula sampeyan critani kersane ngerti. Malaikat rungokno tak kandhani. Wong nakali iki dadakno alam donya duwe anak cilik. Anake cilik mau esuk pimpin bu gurune nang madrasah. Bareng-bareng karo kancane maca Fatihah. Mulai kataku rido banget nek ana bocah cilik maca Fatihah. Sebab aku gak rido nek anake nok madrasah bareng-bareng karo kancane maca Fatihah, bapake po siksa nang alam kubur po lebokno neraka. Malaikat rungokno tak kandhani, tunggu proses 40 tahun kas baru diperiksa. Tunggu proses 40 tahun kas baru diperiksa. Asli dawuhe Gusti Allah Pak, kalau gak ngerubah-ngerubah. Ayo gak nopo niku bapak enak kali gak kaya menungso rino iso bergermo senengane mendem tua main judi bisa sakjane maupun rokok ora sido mergo anake no alam donya maca Fatihah bareng-bareng karo kancane. Kenapa danione pak embokne kaya sampean pak sama no alam kubur kena urusan kapate gede urusane lah anak sama maca Fatihah nang ngore masjid ya langsung sampean balapan wis ayo dik balapan disik-disikan mlebu swarga soal biji no akhirat nggih humwa aswaju ndoleki bojone petuk-petukan bu nek napa iso kira-kira lho pang kubur mosok pang kubur kucing iso maca Fatihah. Kok gara-gara anake maca Fatihah kok pakne sing nakale gak kaya menungso kok mlebu swarga iku kaya apa dongengane. Wau kula critani eling. Anak nek sek cilik umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun sampai umur 13 nek nglakoni kaapian-kaapian ganjarane 100% keduwe pakne mbokne. Pun lah Kanjeng Nabi ngendika iku maca Fatihah pisan iku ganjarane luwe akeh timbang maca Quran ping sedoso. Ayo sapa ta maca Quran ping sedoso ngerasa napa kok pisan gak khatam-khatam sampe tuwa. Maca Quran ping sedoso 100 jam iku nek normal, nek gak normal ya 7 tahun gak mari-mari. Lah kalah ganjarane mek maca Fatihah sepisan mek sak menit setengah. Nek sampe tak kandhani ngene nek sing mlebu neraka goblok sampean. Kanjeng Nabi yang cerita. Nek sing maca anak sampean 100% sing nampa ganjarane pakne mbokne. Pakne sik urip, mbokne sik urip atau pakne mati mbokne wis mati. Pun iya Pak Kowe dadak ngono. Mboten enten ganjaran gedhe ngungkuli ganjarane maca Quran. Mboten enten artine maca Quran nek dibanding Fatihah. Kau maca Fatihah sepisan ganjaran luwe akeh dia maca Quran ping sedasa Quran apa? Oh bener nek bener. Niku gek maca Fatihah anake durung maca kulhu.
durung maca surat Yasin, durung tahlilan. Masya Allah, Bu, ya manfaat anak sampai temenan ya. Nalikane cilik wis gak usah sekolah no macam-macam. Sekolah no TPQ. Mari sekolah no madrasah, cek ngerti agama. Kok anak iku pinter apa jare zaman cilik e TPQ ini? Ojo diurangi garuda Pancasila lagi apa iso dhewe besok. Wis diulangi ngaji mawon. Ya napa? Pangupur. Mosok kok waca Fatihah tok iso nggarai kaya ngono, rungokno tak kandhani. Pak, Bu, mboten enten donga mandi. Ngungkuli donga sing diucapno bocah cilik sing durung duwe dosa. Nek anak sampean umur 7 taun, 8 taun, 6 taun gelem donga, cos. Siji, loro, mboten enten donga mandi. Ngungkuli donga sing diucapno sakwise maca Fatihah. Ayo, anak sampean maca Fatihah. Mari maca Fatihah wala dolin gelem donga. Rabbi firli wali walidayya. Amin. Masyaallah, sakpira dosane pakne. Sakpira dosane mboten lebur tumur disepuro sedaya. Mergo anak sampean ge umur 7 taun maca Fatihah, mari maca Fatihah gelem donga, Rabbighfirli wali walidayya amin. Ngerti ta wis sampean artine ngono gak ngerti. Rabbighfirli wali walidayya amin artine Gusti Allah pangeran kula. Sampun sepuro pira-pira dosa kula, dosane bapak-bapak kula, dosane ibu-ibu kula, sampun sepuro sedaya Gusti saknojo disiksa. Niku cara jone Rabbi fili wali wali ya amin. Anak sampean maca Fatihah. Mari maca wala dole gelem donga. Ya Allah pira-pira dosane bapak kula, dosane mbok kula sama sepuro sedaya sakno aja disiksa. Bejo-bejone Bu sawang iso manfaatno anak sampean nalikane cilik. Pun ngerti masa ono gak iso. Dadi anak dipersani Bu yo. Nak nek kon gelem maca Fatihah sepisan 1000 nak persene ping 5000. Gak rugi sama main anak istino saya ketahu asal gelem maca Fatihah ping 50 tapi jualali lu nak penwalan dolin dungo Robbi firli wali walidayya amin. Pun Pak Gopur nek tak waca dhewe kaya apa monggo kula ijazahno sampean nek sampean gelem maca Fatihah sepisan mohon oleh ganjar padha karo maca Quran ping sedoso tapi jualali nggih ben maca wala dolin donga Robbi firli wali walidayya amin. Robbi firli cik sampean gak usah mlebu neraka mergo dosa sampean disepuro Fatihah kang cik sugeno swarga mergo maca Fatihah sepisan ganjarane luwe akeh timbang maca Quran ping sedoso. Pun ngerti wis nanti waca Fatihah aja leren-leren siang dan malam sing tua-tua gak usah ring sawah tawa tiba gak ana sing nangek ana digi apa. Wis gak usah mergawe ta Pak, wis tuwa iku Pak yo, sing mergawe anake putune. Wis tuwa iku mergawe kanggo urusan sugeno swarga mawon, cek iso nulungi tangga kiwa tengene anak bojone sing kecegur neraka. Supaya cek sugeno swarga aja leren-leren maca Fatihah. Tadi Fatihah singkatane kitab sak jagat sing direbutan mulai Nabi Adam sampai Nabi napa Isa. Fatihah. Kitab sak jagat disingkat dadi papat Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kitab papat disingkat dadi Quran. Quran disingkat dadi Fatihah. Ben sembahyang ben rakaat wajib diwaca. Supaya sampeyan cek sugeno swarga. Ku maca Quran iku nggih niku nalikane diwaca keadaan lesean gak di wudu pisan. Niku tiap-tiap sak huruf ganjaran sampean mundak sedoso derajate nang swarga mundak sedoso dosane disepuro sedoso undang-undang niku tapi nek sampean duwe wudu nyeket tuh dosane disepuro 50 ganjarane mundak 50 derajate nang swarga mundak 50 siji sama keadaan salat nyatus ganjarane mundak 100 dosane disepuro 100 derajat yang mundak 100 nah ini kalau kayak nopo
Lah Quran iku cirine sing maca kali sing rungokno ganjarane. Padha. Nek sampeyan dadi wong apik gak krasa aja leren-leren maca Fatihah ben waladolin ndonga napa Robbi firli wali walidaya. Misawan cacak sing nakane gak kaya manungsa engke nek awake turu diwaca sampe turu bener Pak Ngopur berubah Pak. Ke hari pertama diwaca esuk-esuk berubah. Sing asale senengane nyolongan sapi medhu nyolongan wedhus. Hari kedua maca maneh Fatihah sampe turu. Ben waladoni maca Robbi firli asale senengane nyolong wedhus medhu nyolong pitik. Dadi wong apik sampean cacaman gak percaya lah iya. Bab iku pesen kula aja dilalekno nggih. Bu, Pak ojo pisan-pisan sampean gak ngerti cara Jawane Fatihah. Takon Pak Yai kan mutu kopi. Mosok ca Fatihah gak ono sakilan be cara Jawane gak iso Garuda Pancasila dihafalno. Iya, kebangetan menungso, menungso. Bu, kayak napa? Fatihah itu cara jawane omong-omongan langsung kali Gusti Allah. Iya karena butuh datang panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti. Wa iya karena nasta'in datang panjenengan Gusti kula nyuwun tulung Gusti njuk tulung apa kirangan. Lho. Saged weh diwaca nek kula rumangsa ndek saldo kathah kula. Mergo jaman tahun 68 69 ditodong kiai kula ya. Kangen maca Fatihah bendina ping 1000 kok bathuk geblok ya iku. Gawane mbantah, gawane mbantah, kuatir kualat. Saiki baru sadar bener kiai iku. Rong tahun ke pengangguran jaman sekolah tingkat aliyah. Saiki gak sempat. Ayo, wes jeleren-leren ben nganggur maca Fatihah. Ben walan dolin donga Robbi firli wali walidaya. Niku sampe pengen sugen mas warga. Saman kepingin cek gak usah melebun rokok gampangi setengah mati siap ironiki. Oh ini kalau ulang no sing gampang-gampangnya teniki Pak Ngopur gak bian-bian di kandang ini ngundangin ke saiki ya salahin Pak Ngopur nek kita gak mau coba Fatihah latur mau coba cek suge no suargo nek waktu khed oleh zikir sing ganjarane alalai sembarang kali bahkan alalai Fatihah saking gedene ganjarane nopo la ilaha illallah la ilaha illallah wong khet oleh Kanjeng Nabi ngendika ngeten Bu nek wong zikir la ilaha illallah sak pira akeh dosane lir kadya watu nok dalan kepules slender ayo watu sing dalan ana slender krepes krepes entek sama nek dosane akeh gelem zikir la ilaha illallah krepes la ilaha illallah krepetek dosa sampean tapi sing paling penting gak niku sing paling penting Kanjeng Nabi ngendika cara jawane ngeten kabeh ibadah menungso bakal ditotal abot endenge bakal ditimbang besok gak siji gak siji kejaba sitok sing gak kena ditimbang nopo Kanjeng Nabi la ilaha illallah lo kengen apa gak kena ditimbang malaikat gak kelar gotong saking wabote gak kelar gotong ngunggah nonton timbangane iki apa pernah bekakan sabote kayak ini iki konco-konco malaikat aku semak iki lo resayan-resayan gotong-gotong ditimbang kerias remuk timbangane pumpung durung pisai Gusti Allah gelundung naik Kanjeng Nabi lo sing ngendika la ilaha illallah gelundung la ilaha illallah gelundung Pak, Bu, nek wis sampean tak kandhani ngene, nah nek sik kere nang swarga goblok sampean. Kandhani kate rungokno. Lah gampang ta, Bu? Gak usah ngenteni mari mari sembahyang, gak usah ngenteni tahlilan kesuwen. Sak minggu pisan ben nganggur, la ilaha illallah, la ilaha illallah pun kalau ijazah no sama-sama praktekno. Kulo enggak tak silsilah sampai Kanjeng Nabi kulo. Nah, Pak gampang pesuge. Pegel la ilaha illallah ganti Fatihah. Fatihah walandore kanggo sepurone. La ilaha illallah pun gandeng dadi siji. Pak Ngopur, cek suge nok donyane kaya sampean ngono lho, treke pirang-pirang gak kena diitung. Kulo ni Pak biyen dipasrahi Pondok Sunan Derajat Bapak kulo. Keadaan bangkrut.
Bapak kula koncone Evake. Ngono. Bangkrut total. Lah kenapa bangkrut? Bapak kula niku kereng. Radio haram, televisi haram, bal-balan haram, celononan haram, ujian negara haram, Golkar haram, buyar pondoke bangkrut. Muridnya karek limo. Bareng bapak kula seto tahun 85 diserano kula malih halal kabeh. Bal-balan halal, radio halal, televisi halal, celana halal. Kula pertentangan kali bapak kula. Tapi pondok Sunan Dasar kula toto tahun 85 muridnya mek limo. Kalau tata rong puluh tahun jadi rola sewu sampai mau diseleksi kalau kalian menteri yang mau kalau tata jadi rola sewu paling akeh sa Indonesia diserano bapak kalau karek seprapat hektar kalau tata rong puluh tahun jadi 140 hektar gak tahu kalau tarian tahu kalau tarian anak saya mondok kalau tak tarik lah gak tahu ngombene gratis gak usah buat mudah kali aku ah Pak Gopur kok iso dandani ngono. Oh ya apa? Tahun 8-nya peda hotel bukan duit. Saya ini treknya gak kena dihitung saking akeh. Pak Gopur cek iso suge carane kaya apa? Ayo sing seneng dungu. Gusti Allah nantang sama no Al-Qur'ane. Udu'uni astajib laku. Njaluk orang aku, takei. Sama gak kelem njaluk. Nah dungu paling mandi nopo Pak Gopur. Dungu paling mandi, nek kanggo njaluk duit. Niku La ilaha illallah diperes dari Allah bu, nek saman buta nopo-nopo urusan dunia kepengen kasil sak naliko gak usah didukuk non dan tak igulo ngapa kubur kepengen kasil dungo paling mandi sak durungin jaluk nyorok di seiring Gusti Allah lantaran zikir Allah nek pun ping swidak nem dungo ben ping swidak nem dungo nek coro Jawa mawon gak usah coro Arab gak keliru sedoyo ya Allah muga-muga paringi lancar usahaku lo lapi enak lah Allah ben ping swidak nem sama dungo ya Allah muga-muga paringi yotro genyaur utang kulo nek gak ada utang wong gak wani utang gak iso sugih. Wong kok wedi utang. Kula paling kendel utang. Sekali utang trek 190 miliar. Rong tahun lunas. Wae nyaur. Allah ben ping swidak nem donga. Ya Allah muga paring antar ge nyaur utang kula. Nyatane bukti sama detok. Ngumeti pondok santek ngalundas sama kanggo motor. Lho. Penak ya. Contone lapang kubur, contone sing penak ngono. Contone ngeten nggih. Upamane enten perawan. Ayune setengah mati. Legak payu-payu lagi ditawak-tawak no gak ada yang ngarepi enten nori kundi lari ini ayo ngacung gak usah didukuk no dan tak gula cara nih iso tangi tengah wengi dungu paling mandi tengah wengi nomor loro mari sholat saat durungi ngadep nomor loro antara adhan lan komat cos blok nih mau gak puji nombor. Pusat no konsentrasi, dong aku sitok-sitok pak ya bu ya, ojo semrawut bingungi malaikat. Kon jalo opo gak jelas, kaya SMS gak nomor sak nomor. Nanti jalo ono sing krono Allah, ono jalo krono swargo, krono gak ono jalo krono dunia, krono dunia sitok-sitok. Jika bingung, jalo opo, jalo supaya payu lagi gitu, apa kan? Nah cara nih, pusat no konsentrasi nyorok nih Gusti Allah antara zikir Allah nek pun ping swidak nem do ya Allah muga-muga enten Joko ganteng sing gelem dadi bojo kula lah penak ta nek ana jeneng sepu jenenge Allah ben ping swidak nem do ya Allah muga-muga niku dadi bojo kula penak Joko kondo rahasia asing bapak-bapak siji maneh Allah ben ping swidak nem donga. Ya Allah muga-muga enten sing gelem dadi bojo kula rondo-rondo didik gak apa-apa. Lah wis tuwa kaya kula njaluk perawan gak payu. Njaluk kudu anu lho kudu imbang lho. Sing dijaluk ngene kok kudu serasi. Lah gak dadi petinggi gak dadi. Njaluk dadi presiden ngono ae.
njaluk duit, njaluk emas sak karung, oh gak ono, ya pantas ya kaya apa, mun nek diguyung malaikat, oh kelakuanku ngene, njaluk gak jelas. Eh, kayak nanti hati sing pantas, pantas. Pak gampang tahu, weh nang barang tekno monggo, ping gak usah dihitung, sing penting mantep. Sama nek njaluk kudu yakin kaya kaya Gusti ana ngarep. Gusti Allah janji sapa sing njaluk mesti dikai. Bu, Pak sing seneng njaluk nggih cek disenengi Gusti Allah. Luwih nemen sama njalukane ring Gusti Allah. Luwih senenge Gusti Allah ring sampean. Njaluk trasi nek njaluke ring Gusti Allah jenenge ya ibadah, pendekatan diri pada Allah. Ngono pe kok gak iso. Gampang ya? Gampang dadakan. Niki, oh nanti praktekno monggo. Pengen sugihno keluarga siji Fatihah. Nomor loro la ilaha illallah. Kepengin sugihno donya Allah. Allah benbing swidak nemdo khususnya penyakit sing jari dokter gak kena diobati, kanker payudara, kanker ati, kanker darah iku gak ana obate cara kedokteran. Dadi nek susu sampean bu wis mbedodok niku temenan pesen kula, nek kena kanker susu aja sampe meletek, gak ana merongkol kaya neker nang cepet dioperasi, ana murah waras sampean. Nek kadung pecah mboten saged. Wis nek ana luwangan mati mati sampean. Engko pun napal. Ngrotot gak gelem operasi jare ngene nek kadung pecah mboten saged. Nah. Nah iku pangobon nek kadung pecah terus kaya apa obate? Cukup Allah. Allah ben ping swidak nem donga. Ya Allah muga pari waras penyakit kula. Saged. Anake sing lara, ibuke paling mandi sing ndongani ibuke. Allah. Allah benping swidak nemtu, ya Allah kok pariwara penyakiti anakku lo ngono piko gak iso. Oh, kalau ijazahi telu ge oleh-oleh makin berkati sisi Fatihah loro la ilaha illallah cek sugeno akhirate telu Allah Allah cek sugeno donyone sing seneng sing nomor telu sama lagi gak lere lere wong khed oleh lho bu Allah Allah gak ngenteni yang suci kesempatan khed dilarai Allah Allah benping swidak nem donga. Dungane cara Jawa njaluk apa? Gak usah kondo-kondo munak konangan tangga. Pun seperas sak jam luwih jare gak pantes. Sak jam luwih ngajine kok. Kulo sak mape lereng kok sampe ning plongok. Ledungakno mawon nggih. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal temriki sedaya dados keluarga ingkang gemah ripah Allah jinawi. Gampang sandang pangani, seger kuarasan awake, selamat dunia akhirate, disepuro kabeh dosane, gampang rezekine, adoh belaine, akeh duwike, rukun kali tonggo kiwa tengene, subur kabeh tandurane, lunga kabeh penyakite. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal temriki dalu nika benjing gruduk-gruduk bareng-bareng mlebu swarga sedaya. Oh, tambah cara Arab dongane kemantene sing gak lali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barok Allahu laka wa barok alaika wa jama'allahu baina wa fi khair. Allahumma barok Allahu lahuma wa barok alaihima wa jama'allahu baina wa fi khair. Allahumma yassir umurana wa umurahuma kullaha wa sahil umurana wa umurahuma kullaha wa la tu'assir alaina wa alaihima. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana 'aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka ar-rahmanur rahim wa tub 'alaina innaka antat-tawwabur rahim.
Allahumma ihdina lana min kabil khair wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Pun nggih cekap semanten napa ingkang kula critakno. Muga-muga manfaat kangge panjenengan sedaya. Menawi wonten kasare kirang saene kula namung nyuwun gunging pangapura. Sebenere sing kata nggih kula tak langsung wangsul mawon wonten usaha nedha. Mboten wis wareg nek mangan dalu mundak garai loro. Pun kula tak langsung wangsul mawon jenengan tosi sampe mari napa kebutuhane nggih pun buyar kula mawon ingkang wangsul. Saman ka oleh mulih ken durmin. Nggih. Nggih cekap semanten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.